Siap gelo monggo. Monggo ing abane bangsa monggo. Bapak Jumar monggo, Bapak Irin.
Jumar gue keparang beksa mengke kijing miring dados yo. Nganggo mandek barang mereka niki. Jelalilo dudutane. Mas Amin. Pak De sampun niki nembe DP nggih Pak De nggih. Niki DP-ne angsurane parian. Parian, monggo. Hah? Pripun? Mboten parian bayar lho, De. Milih parian apa bayar? Tibane sampean kok. Oh, kagol ora suka parian, Mas. Oh, kagol. Pak De iki senengane langsung, Mbak. Ora dadak mandeg. Niki mboten ngangge mandeg. Mboten sah, oh kesuwen. Manut. Oh, jendeng momot tebu yen rati jembeng ora iso mlebu. Dadak ngusuk-ngusuk meneh Mas. Nggih. Nggih, boyoke pun pedhot sirase. Terus mawon jare. Ana kemake nomor rondo
nuwun Pak Margono. Mbak Mar monggo. Yuk podang kuning cok dados. Ya salam-salam juga buat Pak Slamet Merauke. Rasa
Matur sembah nuwun Mbak Amar. Sembah.